Sadurunge dadi sebuah masakan ki mesti melalui beberapa proses. Lah iki proses pengambilan bahan baku. Bahan bakune apa? Gori. Iki gandeng aku ki wegah ning pasar. Kayak iki minggu ora ana bakul janganan, bakule prei. Alhasil golek apa sing ulu wetune kebon. Tibalah, tercetuslah gori. Makane iki aku arek opek gori. Ning aku wegah kon ngopek iki sik ngopek mbokku lho. Kok ndak kena pulut lho. Nek iki dilaki pulute, lah pulute akeh banget to. Iki jarene mbokku iki gorine iki kemesek. Dadi pas nek dimangsak iki enak. Pas ngono lho. Ora ketuan, ora kenomen. Dadi pas. Iki dionceki, ora tipis ora kandel, pokoke dionceki wae. Lho, ngopo kok tangane dibrongsong to, Yu? Lah kok ndak kena pulut, makane tangane dibrongsong. Nah iki dicacah to. Dicacah iki ya sakjane aku ki ra iso nandangi, dadi ya wis tak pasrahke mbokku wae. Engko aku mingkari mangsak karo mangan. Lho, hati-hati engko nek keperangkit dirajang cilik-cilik. Nah, nek wis dadi cilik-cilik ngono kuwi kan lek arek mangsa arep mangan ki mayar lho, dadine ngene iki wis kare mbumbone iki. Ngono. Sekian, terima kasih.